ngono sing muni aku kleru. Letang kalian enak. Halo, aku seneng rondo gedangan. Aduh ke YouTube lho Mas. Sore lho Bu e. Sliramu ora nanggapi satenane layangmu tak gatake aku seneng ketemu nang manggon kene saiki piye kang dadi Aksaramu isih panjang lan satu wis gak yen isih aku uga mitung aku seneng sumanding marang sliramu setengah tua nanging isih kaya kenyang sapa jawil sing mesti bakal kentil terus kantil
tel tel Kontang ganti pasangan durung mesti yen ganti jodone seleksi golek bolo ana desa ayu dhewe maneh ngajeng mriko lho wong rondo siji anak nggih pangapunten kalih-kalih mawon mbok bilih mangke kepareng tanduk saged malih ngoten Mas Carik monggo kepareng dipun beto mriki kertasipun iya Pak Carik Naryo nggih mbok bilih mboten buyar nggih mboten napa-napa sing penting dipun kepareng tanduki malih nggih pun serat rumiyin mbok bilih mboten kepareng teng mriku mboten napa-napa ning niku kedah kepareng gantos sampur langkung rumiyin ugi sakit barang tanduk ke mriki Pak Carik lho saentene mawon mboten napa-napa nggih sampur ingkang salajengipun konjuk Mas Panio saking Bintaya nggih Pak Yatno Pak Yadi Pak Juwari ugi mangke saged dipun tambah malih boleh mengatakan ayo yang akan menyeling Sik mubeng sik Mas urung Mas cak blindronge dawet ayu nggih Mas Urip pun kundur riyen pangapunten aja mlesek rebut ayo rebut arep sampai kalah bisa